eh bola lu gak mampu rumah ya sih bola ya sempat itu ya Aku tuh kan video kok. Cai sang ni. Lantere kok mbah kok. Lele lak bling. Syukur orangnya bro. Iya, mau nggak biar menggurih barang, nggak kayak ringsek. Nggak mangani bungi terus sih. Nanti. Mau cari dekin atau apa? Terakhir gila kau kelak pesawat itu. Dekin cari terus. Ada pendek semua kau. Ini kalau rapi kedua sih, dulu macam bodoh kita. Empat dua ni. Gimana rek kuwi ini ya rek? Gimana rek sing sae? Gimana iki sae? Rapi gede rek apa temen jebul. Terus to. Ya kok ini lho mau dicoba kan lho. Kita lah mau sejak.
Kula Bu. Iku lho. Baik lah ya digon Bu, semua pateni Bu. Apa? Gak kok diserap ya? Dulu ya? Lele ku mang lek gedhe paling kerombutan iku to. Jeru. Dicemplungi ya jerulah. Wah, atasi seture wong nang wis, nek akhire entek. Ya. Kok aku
Di sego tak tampakne. Ah. Iki lho kelas kene lho ana. Ayo bae Pak. Oh, dia. Apa grafik aneh. Lho kok dhisik nyetrum rene kok kok entuk blur ya? Landinge ora patas rene ae bengi-bengi. Kok akeh iki kali nyetrum iki. Jarane mampen nang diung? Iya. Londo ndak ala opong kayane ketok lo jurus opo piye Pak ya. Bukan nek roh ngono iki lho. Jeru. Apa dak? Pedak wis Wis to guri gombo. Ah. Ngono po. Ngono po. Ah, terus nggih. Urung terus pokoke nduk. Tapi nek watu-watu mbok sira iya aja, Mbok. Ah, terus, Mbok. Terus, Mbok, terus. Ah, pinter-pinter katekku. Ah, entuk, Mbok. Wah, yo, Bu. Bos, terus, Bu. Jelak sangarpe, Bu. Lah, sadhuwur, Bu. Nyetrum wong ah, sangarpe. Ya ngono sing ngomong, Dik. Jelas itu. Jelas terus ban, Pak. Oke, Bosku. Kita makan iwa, mentah, Bosku. Oh, ap. Wes, alur ae ngene kepen. Lah, lah nek mau ketok ngene, Pak. Ilang aku. Yo bareng. Iki nang omah ala milai engko jlebut lah. Apa ane sing jlebut lu lembut. Jlebut. Ora sono. Lah, gimana ora alok?
langsung dieksekusi dhewe sing ngurangi. Da iya, engko lah mau ngenekno are. Angel kuwi ta. Karo milai mung gak genah lho, ngene tenan kok. Coket kamerane ben ngeblur. Wong bahaya iku. Acep. Ndang ben dipotokno yuyu amuk mulai mangan ora noleh lah. Saiki kok. Yo bukan ngono antru. Iya. Aku ngantek apa kemblang rek karo mangan. Enak nang yuyu. Enak mendemi dek. Apa nana dirempai ya? Aku ora doyan. Wah, ora doyan ora ono. Tenan. Apa mana rek? Aja saiki go. Ora nek digawe nang. Cek ono beda. Ono kekuatan. Nek ora kalah dewa sampeyan. Kayu urang lah. Kok kuwe? Yuk. Bahaya ya pemerintah ini. Tumplek sih, tumplek sih. Pakai mencolot tuh. Terus sih, lur. Bentar aku. Lumpa-lumpa. Sia-sia. Kurang, kurang. Kurangis. Kurangis. Ya. Oh, kok kabeh iki? Tumpuk lumaten dak wis ora mati kabeh iki rek. Ya tatu yes. Iya. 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 Iki. Mas tau. Kak, kak iya sih. Yasmi. Yasmin. Batangan iwak apa lo? Eh, bulus yuk. Eh, iki iwak apa? Tawar. Tuh. Iki anaan kok. Iki udah dendeng, udah wader. Kalau sejenis iwak. Dendeng. Pak. Pak cungir. Pak jenis iwak. Cilik aja. Masak bendol sing anu masak bubu lah sampe meneh. Iya. Gede nek bubu ah. Ngara yo suni iki ah. Jare sapa lah. Malah gede wis ono kali ngene iki yo, Mas. Iya terus. Ampun ono dipasangi terus. Wis era ono urang. Nggak ada jeblokan kok ini. Ini mau gua apa orang? Ini kan mau gua lah ya kena orang kodeng ini mau cilik-cilik karo waturan enak itu kenapa aku? Iya, saya wakbut putih wabot tok. Masih kile sing nyetrum. Iwa udah lunyu gue ya. Mana perut enggak kena ya? Heeh. Heeh. Ya. Nek cara kok iwak perut iku gak iwak awi. Ya sing diubah karo sabun sirih iku.
Kak aja gelut lah. Ya menawa kan ngono aduh. Iyo cilik wak cilik mah ndo. Oh, delokno iki apa? Loh, cungu. Pakan lho, cungu. Rewel jare. Gak guru, Pak. Ada sik dadi kan. Gak guru, Pak. Angel. Cip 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 dendeng iki lho ya. Nah iku gak dendeng ya. Gak dendeng. Iki barang lah ya dendeng. Ya iki ngedili, ngedili. Ganti cili tawi. Sori teman. Ya, strom tawon sini. Ya enggak mau deh, Dok. Kurangin, kurangin. Tuh ya, aku yang mana? Tuh buat lah. Tak kena, oh. Kita eh buat lalu. Tak mampu. Ini, ya sih, bila. Ya, sebab itu ya. Belum lah. Masuk he. Wah, belum. Wah, sangat keren. Sing gede. Iko Bu, iko Bu kok dia Bu. Cuy. Cuy itu. Wah, no kene ku ala. Aduh, bising. Patah lu. Piye lu, Pak? Iya, diundurin ah, Pak. Wong nganter terus iki yo, mati yo. Kan. Oh, yo. Ora. Nah nonggon ini kemana son? Api obyur. Iya tera. Bosok sambungan malah gitu ah. Jadi main kau sending kau balik. Nah yang ini kau maksudnya? Ini tak rela terus. Ini yang sebelah sebelah rata kau kene. Ini sambungan. Wah kau dulu kau jual waklopet. Ikut lu. Ikut lu, setan lu. Iya. Kucing sampai nyetrum le. Ini barang-barang tak cukup ya. Ngebulit sangat cok.
Gege. Dok. Mi. Kira. Ngapain lu cili? Ini boleh lo. Ini si ini mantep. Apa nih? Masih ya? Wah tiba. Eh? Urang lu urang. Eh, yuyu cok, sorry cok. Wah, tolong. Wah, muncul, Bang. Eh, Bu. Iya, apa sih? Ikle cepitan. Wah, itu telek. Kok bujuk. Wes ya. Bujuk iki koyo asine. Iki apa mung ngopo iki? Bujuk iki koyo asine mulu. Langsung ya, langsung. Loh, ngopo iki? Ya, mulai enggak ya? Keplok mong, Wek. Keplok. Masuk iki. Gak kena kelihatan. Orang gede su. Iku lho. Banteran. Eh, strume lagi nih. Meski ya durip nak lho. Oke lho. Apa ya ini? Gak kuat nang anu? Gak kuat lho, gue jecok lagi nih. Iku is gede deh. Masya Allah, jumbo. Ngerusong-ngerusait anggota kayak gue.